Timbange meneng-menenge iki. Oh mancing belut ae. Tahun baruan ini tuh waktu didol enak. Terus daripada begini no tak ngale tadi. Wah, kene iki masuk iki. Ngarit sih ae. Kuping panas sih sopo rasa-rasa nih. Kok arek karo main. Duit lembek kita tak enak. Apa ora duit lendare senen bapak ini. Iya, bapak kereng nih. Jadi Ngomong aku arek iki. Ono gendrek. kayak matamu ah. Cok. Apa maksudmu? Opo? Saya korek. Gara-gara kita ya rujuk kabeh iki. Kita. Wis kabeh le aku. Bayar dulu. Lan berimu ku. Jono iki. Aduh wis. Apa kon kok luteng? Lho aku mari tiba di sawah kok. Wis dapat kono. Iya. Wis ngarep ta? Iya. Dapat kono. Apa nek ngene kon? Sirah. Raimu kok bujel. Ya raimu kayak gede. Raimu kok cor-coran. Raimu kayak tikus. Kon. Pawon. Kon. Opo? Pawon. Oh no.